Bagaimana Mas janji-janjimu akan setia satu sing sohone diunekke ya yuk tak ngerti nanti oi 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 yo nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa aku sambat moga-moga Gusti kapan anggonmu bali bisa bungkus taun nono widyana tak enteni ing pucuk ing tresna aja lali wawengku bagaimana Kang Mas janji-janjimu setia satu tak enteni nanti saelingi bawa yen ing tawang yen ing tawang di pamintaku yen ing tawang kok pamintaku ni Mas Sido asih pokoke sing ngakur ya pamintaku ni Mas Sido asih marang mega ing angkasa nggih matur nuwun Pak Digareng nggih jan tenan ditonton kalih piyayi kuatah enten seneng kula nggih lha nggih to Mas lha nggih iki ya warga kene iki tegese ya seneng karo kabudayan wayang mergo tulodo wayang iki becik tumrape kanggo bebrayang. Nggih, Pak Lurah tesih lenggah menika. Pak Priyo. Pak Priyo Prayitno. Nggih, leres. Iki sing ngasta jejering adil ana Gentong iki ya panjenengane Pak Priyo Prayitno. Tasih lenggah Pak Priyo? Taksih. Katuran minggah wonten panggonan Pak Dik. Cocok. Oke. Paling ora awake dhewe iki kula nuwun iki ketok irunge mungkur ketok gegere. Nek ketok irunge karo sapa lak ngoten to? Sowan teng daleme sinten niki lak teng wilayahipun panjenengane Pak Priyo Prayitno. Oke. Nah, mila disuwun tindak panggung. Nggih, monggo Pak Priyo nggih. Turun untuk ngendrak. Pak Priyo. Nggih. Tok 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 tok. Nyuwun pangapunten. Wonten sasmita saking dulur-dulur mriku. Pripun? Ngeten. Oh, ngaten. Tegese nembe prei. Oh. Sing prei Pak Priyone napa? Iya, Pak Priyo mestine. Oh, nggih. Belum